krak black. Wis dasa, Dek. Pinten tuh Mas gangsal? Tinggal wae arep gopor oka-oka. Kathah nggih gangsal, Dek. Saestu. Lah wong arep mbak larahan tek oka-oka. Kangge serep-serepan tenan. Oh. Ora entek seberang-berang tahun. Lho, tahun-tahunan iku mengke. Padahal nang 10.000 Dek. Oke. Mang milih. Wala elok deh masjid deh. Masjid atau musola? Dadi masjid. Biyen musola ngene iki. Suara rene. Elok nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah deh. Liyane meleh napa enggak? Sapu tambah niku selawe yang sel kurang. Tambahe. Dalam tambah 3.000 nya deh. 20 wedang Keren. Apa? Sapu, Dik. 20. Gak tambah 10.000 ta, Dek? Musim hutan butuhen, Dek. Niki, mang milih ki ambak gak niku. Keren kelopet ki. Apa niki? Niki boten niki. Penting boten nganu, Dek. Sini totoren apa pripun enten lho. Biasanya kan misalnya nganu kan totoren, Dek. Nah, nggih niki. Pinten gangsal apa sesa? wae ana mung tunjun takut. Bos kathah nggih gangsal. Mangkoke telas deh, sing blonjo niki dinten Minggu ndalah. Pon. Mangkoke ndalah nggih telas. Sehat tenan Dek. Duwe aku nanti pecane duwe pecane. Pas mawon nggih niki ya. Lagi pas mawon nggih. Karep nak karepe kula nggih pas nggih. Sone Dek. Artane setunggal ta wau? Nggih. Kula Sing oke. bangsale setunggal mawon. Kathah men Dek. Sembon kalih lho. Percaya ki, Mbak. Mboten enten sak niki. Kandhan ngomong nang repot. Lah niku birune ijol niki mawon berapa Dek? 3. Kathah niki Dek. Nggih. Sorry Dek.